Kelantan wekdal ingkang sampun sawetawis dalu pramila monggo ingkang kawiwitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina khairil anam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di. Fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadratal mukarramin sagunging para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, sesepuh bini sepuh ingkang satu dahat kinurmatan, satu dahat kinabekten dumateng para pinalenggah kakung Sumawana Putri ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, ugi ingkang satu kinurmatan. Awaling atur panjenengan kula dherekaken manungkul pujo hastowo, pujo hastuti kanthi ngaturaken hamdan wa syukron. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ngayunan dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring tarbiyah min tulumati sirki ila nuril iman wal islam. Ugi panjenenganipun ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun min hadilailah ila yaumil qiyamah Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awalul wa akhirul anbiya wal mursalin. Biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alladzi turja syafa'atuhu min yaumi hada ila yaumil qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salajengipun kawula ing mriki minangkani talemipun atur sinambunging basa saking tim Ikhlas keluarga Gus Arif Al-Bajuri kepareng ngaturaken urut ronjaning titi laksana adicara pengaosan ingkang badhe kalampah wonten ing dalu menika. Adicara ingkang sepisan nggih menika pambuka kanthi waosan suratul Fatihah. Adicara ingkang angka kalih inggih menika waosan doa ruhaniyah utawi waosan at-tahlil. Adicara ingkang angka 3 doa tahlil. Adicara ingkang angka sekawan inggih menika mauidhatul hasanah utawi wedar sabdo ingkang badhe kasararira dening panjenenganipun Gus Arif Al-Bajuri. Lan adicara wonten ing dalu punika dipun pungkasi kanthi waosan doa. Pramila monggo kangge titi laksana adicara wonten dalu menika kita bingkak sesarengan kanthi waosan umul kitab kanthi pangajap saged lumampah ngantos paripurna kanthi rancak liridhoillah wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ngalama nawas salafus sholih ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah bi barakatil Fatihah. Adicara ingkang salajengipun nggih menika waosan doa ruhaniyah utawi waosan at-tahlil ingkang manfaat barokah saha hikmahipun ingkang sepisan kaidhaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lumaipun dumateng garwa putra tuwuh para sangamatipun sedaya utaminipun Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ugi kaidhaken dumateng jamil anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wal mulama'il amilin wal kamilin. Kaidhaken dumateng ustadina wa ustadihim wa masayikhina wa masayikhihim. Boten katalumpen kaidhaken dumateng tiyang ingkang sampun cikal bakal tanah Jawi, cikal bakal dusun Tapan Baku nggih menika Syekh Dulgul Sentono, cikal bakal hadal makan
liman hadara fi hadzal majlis alladzina sabaquna bil iman minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ugi kaindiaken dumateng sedaya leluhur kula sapa ingan sami leluhur saking tiang jalan istri sepuh anem ageng alit ingkang tebih ingkang celak ingkang krimatan ugi ingkang boten krimatan sarono wawasan doa ruhaniyah utawi wawasan tahlil sedaya lulur kula sapa ingkang sami khususipun ingkang sami kempal manunggal wonten ing adisara pangosan menika kalian Allah Subhanahu wa taala tansah dipun paringi magfirah dipun ngapunten sedaya kalepatan lan dosanipun dipun terima sedaya ngamal kesaenanipun dipun paringi nikmat kubur ngantos nikmat akhirah lan sasampunipun yaumul hisab tansah dipun lebetaken swargane Allah nggih menika jannatun naim Allahumma amin ya rabbal alamin. Kanthi sawab barokahipun doa ruhaniyah utawi wawasan tahlil mugi-mugi sedaya keluarganipun ingkang sami rawuh wonten ing adicara pangaosan menika kalian Allah Subhanahu wa taala estu dipun dadosaken keluarga ingkang guyub rukun tata tentrem kerto raharja sakinah mawaddah warahmah ma'asalama fi dini wa dunya wal akhirah Allahumma amin ya rabbal alamin. Dumateng panjenenganipun Bapak Imam kangge wawasan doa ruhaniyah utawi wawasan tahlil kaaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak lan ibu, meskipun merawat jamaah sholat monggo kita harapkan saran doakan sedulur kita mugi-mugi mawon sedulur kita sampun ini tansah ngatur Allah Subhanahu wa taala. Pramila sampun menika semoga kita tahlil tilawah ini kadiwasan istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara astaghfirullahaladzim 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah asyhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمدا رسول الله رضا الله والوالدين رضا رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وآل بيته وذريته وأنصاره وبناته وسلسلته وكرامته وآل الطريقة وآل الجارية على الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أنبنا آدم ومن حواء وعلى الأسب وكافة الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين والصالحين والخلفاء الراشدين ولجميع الملائكة المقربين ثم بقي سلطان أولياء شمس القادر الجيلاني أبدا صاحب الكرامة وشبه من النصوبة يمتدى أقوياء وجميع أولياء الإسلام وإلى حضرة أبي واحد البرية بما الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين جامع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض إلى مغرب بريا وبريا خذا آباءنا وأمهاتنا وذريتنا الذين سبقونا بالإيمان وعن محبة صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو بكر سيدنا عمر سيدنا عثمان سيدنا علي كرم الله وجهه وإلى الوالد سيد حسن وسيد حسين وسيد فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلى بقي جميع المشايخ من معهد المغربان خصوصا مباشرة القبور سيدنا بكر سيدنا سليمان جدي سيدنا جبيتي سيدنا عبد الله سيدنا سوي سيدنا علي وسلم ورسولهم وقومهم وقرتهم ومريدهم ومن تشاء إليهم وغفر ذنوبهم وتقبل أعمالهم لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلى الرحيم جميع وإلى الرحيم جميع وإلى الرحيم جميع الكفر في هذه القرية تبان وصولهم وقوهم لن bukan jika bakal dusun Bagong lan bukan jika bakal kan babat baca pekabisan kan dipun panggene kriyo pergi pausulihim wa qurihim wa man intasailihim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ويبني جميع من حضر في هذه المجلس لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Qasidan al-lawati berdusno bahkan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahrin tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salam. Salamun hiya hatta matla'il fajr. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illallah rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم بالله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من الرسل وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سبحان الله سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان الله عدد ما خلق الله أستغفر الله إنه كان غفارا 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 أستغفر الله العظيم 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 إن الله غفور رحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا
ليغفر لك الله ما تقدم بذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا الله يا قدير يا الله يا الله يا قدير يا الله يا قدير يا الله يا قدير يا رحمن يا رحيم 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 يا لطيف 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 يا حافظ يا ناصر يا وكيل يا الله يا حفيظ يا ناصر يا وكيل يا الله يا حفيظ يا ناصر يا وكيل يا الله يا حفيظ يا ناصر يا وكيل يا الله يا فتاح يا عليم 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 يا رزاق يا كريم يا رزاق يا كريم يا رزاق يا كريم يا رزاق يا كريم يا رزاق يا عظيم يا رزاق يا كريم يا فتاح يا رزاق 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 يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله غفور يا الله يا غفور يا الله يا غفور حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله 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 العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا فسبحوه بكرة وأصيلا نويت الذكر عن جميع الذنوب أفضل ذكري فاعلموا أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد حبيب الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد حبيب الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم هو حبيب الذي كشف لكل هول من أهوال تقم يا ربي بالمصطفى ولمن قاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلى الله ربنا على نور المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Pengantin Bapak berjamaah pengusin Punten negeri pulau derakan 03 talil setelah perkiraan kekilafan kalau itu aku yang sakatan itu sakit pulau kasmanten bila wajaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Khususan ila hadratil Jamil Muhammad radhiyallahu ta'ala anhu. Wa ila hadratil sultanil awliya sayyidina Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu ta'ala anhu. Wa usulihi wa furu'ihi wa sayyidi wa salamihi wa ahbatihi wa ahli baitihi al-Fatihah.
وخصوصا إلى حضرات مشايخ عبد الغفور وبقي مدبر الياس وشيخ عبد الوهاب حسب الله وشيخ عبد الفتاح الشيخ وشيخ عبد الرحيم حسب الله وشيخ عبد الخالق حسب الله وبقى حسب الله صالح وبشيخ حسب الله وبقى عثمان وبقى شيخ عبد السلام رحمه الله تعالى الفاتحة. وخصوصا لحضرات وجمع لحضرات leluhur kita sedaya kakung kula sepupuan leluhur kita sedaya kakung kula sepupuan leluhur kita sedaya kakung kula sepupuan kalau Allah Taala khusus khusus lhadrati al-muhtaram bahagia bukan santana rahimahullah taala wa abihi wa ummihi wa zawjatihi al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمدا السلام كبير الحمد لله حمدا لا موجود لا مزيد يا رب تعالى الحمد لله يا مالك الجلال والجلال المجد والسلطان أستغفر الله جميل والذي وليس المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والعود والأموات ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اغفر لنا واشفنا قلنا نقول علينا ما أجرنا واستغفرنا وقعنا صلينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن يتواصل قبرنا نازلة ونظر وتنسلنا لحضرة روح سيدنا ومولانا وحبيبنا واشرفنا وقدوة عزيزنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم لجل إخوانه إلى أبيان والمرسلين والصالحين والصحابة وكفر عنهم وعن عاملين والمصطلح المخلصين والأولياء والأئمة المسلمين والمصلين والمخصصين والمجاهدين في سبيل الله وتعالى وإلى من معالج المخلصين خصوصا سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه ثم يا جماعة الحضور المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء من العلماء الأنبياء مثلا في الأرض لنظر فيها بعيدا وخاطئا يمينها وشمالها وإلى أرض والأمهات مسجد وجداتنا وأبناء وعمتنا أخواتنا وأخواتنا مسايخنا خصوصا الأرواح ومنهما وذكرناهم وخصوصا الأحياء اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعفهم اللهم تقبل اجرهم ولا تقبل ابداتهم واغفر لنا ولهم اللهم ان لا تقبل ربك مريد الجنان ولا تجعل ان لا تقبل كفرة من كفر النار وان تجرب المجرفات عليهم والجماعة تقبل من الجاهلات الى الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا فاغفر لنا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا تزدنا وتنوبنا بأيدينا وهب لنا وتوقع إنك أنت الوهاب ربنا إنك جاءنا في اليوم لا ريب فيه إنه لا يخلف الميعاد اللهم اغفر إيماننا ولنا وصدقنا وباركنا فيما أعطيتنا وسلمنا في الآخرة اللهم لنا قلوبنا بالهداية السماوات والأرض وبالشمسها أبدا فتم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنت قصدنا ولدك مملوكنا أتنا وحفظك وما تنفعنا اللهم إنا أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من الغسل والعسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من خلافة الدين وقرة الرجال اللهم نصر حبك وحب من يحبك وعامل الذي يحبنا حبك اللهم يسر لنا أمورنا وأمتنا والآخرة اللهم يسر لنا أمورنا وأمتنا والآخرة اللهم يسر لنا أمورنا وأمتنا والآخرة اللهم يا يسر يسر أمورنا بفضلك الواسع اللهم صل على سيدنا محمد ولا تنسوا في الأحيان والأهل والآخرة
أخذنا بالنقاط الدول في المسلمين أكثر قولا في على الدرجة هنا يقصر ويكون الخيرات بالآيات وتعلمها اللهم ارزقنا نبيين وحب المرسلين وإن هذا المواد المخلوقين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في الماضي وفيما قدر الموت اللهم بارك لنا في الماضي وفيما قدر الموت اللهم بارك لنا في الماضي وفيما قدر الموت ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رسول الله لا سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين من عرفات Kemudian supaya tidak kemudian kalau ada yang mau satu hari ya, bukti seragam bentuk kemanfaatan dan kemaslahatan gas-gas amalan hasanah lakukan Allah ya robbal alamin. Ingkang selebihipun menika wadah satu ingkang pasti saturaken Sugeng Gus Arif Al-Badiri Dumateng panjenenganipun saturaken. Ya Allah, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nujmi rasyadi amma ba'du ya Allah. Langsung kemawon niki kula mukadimahipun nulung menika Gus Joko dalah sak kanca-kanca. Monggo dumateng para bapak, para ibu, monggo kita nyantai kalih sinau bareng ngasah jiwa ngoten niku. Pak Tito anu akhirah anak-anak. Sampe anu wene Pak Tito. Sak sing wedok pisan tapi sito-sito Pak Tito niki catrone. Sak mbak-mbak pisan, sak ibu-ibu, sak adik-adik, sak ibu-ibu tapi sito-sito ya ta. Ini Pak Tito niki yang ne sak mbak-mbake, sak ibu-ibu. Oh, sito-sito. Loro rong kuat kira-kira itu. Sito-sito. Sak ibu-ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Sambil baik ya menika Bapak Tawil sekeluarga adalah mas-mas kula, adik-adik kula dalam diri sedaya ingkang kula sayangi lan dumateng para kanca-kanca, dumateng para ibu-ibu niku kan mriki dalam menika sinten niku Pak Edi asmane Pasis saking Kandidat subhanallah rampung subhanallah Pak Edi atur saking Manyaran turah ya, turah sing turah kok nggih. Wong lanang bisa lah turah kok. Ojek turah dite Pak Joko. Ora cukup disainah ya. Ya Allah. Ya Allah lillah taala nggih menika Gus Joko, Mbah Imam, Mbah Jesan, nggih menika Pak Din, dalam menika Pak Ahmad Tito ingkang selalu setia setiap malam minggu Rabu. Nggih menika Pak Aris Setia Channel setiap hadir minggu rawuh mugi beliau tansah sehat kabeh. Poin intina adi panggah ngugemi al istiqomatu ngalamatul karomah. Wa adi istiqomah ngalamatul karomah. Sebuah keramate setiap dhewe setiap manusia keramate dhewe. Dan ini alhamdulillah para bapak, para ibu niki berkat Pak Aris istiqomah channel Mas Arif Al-Badiri bersama Setia Channel yang oleh jodoh Bu diapini gitu. Ingat oleh jodoh Bu, alhamdulillah. Oleh jodoh sing ayu, sing kena dijak berjuang ngoten niku. Niku lho Bu, Pak Aris niku. Dadi teng mriki sih rong sasi pun asal jodoh Bu gitu. Ya Allah. Guse yo nyusul ya ta, nyusul. Bumarom nyusul ya Allah. Bumarom yo nyusul. Iku nggih. Mana lho, janda lho. Ya Allah.
Saiki adewe nganu piye ya? Status janda wis pede-pedean gak izin. Dudono gak izin amben izin. Nyapa ya bisa didudono izin. Ceritane piye Mas Arif? Ceritane piye izin? Saya pun boten, pun biasa. Isintine so ade cara dudoe teng oleh judo. Lagu orang ngapusi, enggak mungkin gitu. Belum wis ngomong putu-putunipun gitu. Wis asik dengan putu-putunipun tumarung. Ya Allah lillah taala niki nganu Bu, kula tak dijalungi tangga Bu, dipatekae Bu. Kula kedayon tamu tengah rolas bengi Bu. Dek usahane nganu Bu tiyang Gunagung. Gur, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Iki gur saku 1000. Bengsine enek 50 sing 10 sampean rokoke 82 yo. Ning nganu Bu, karo pacare putus Bu. Gus, aku lho wis pacaran 2 tahun putus pamit to. 2 tahun ini putus, wis 2 tahun kenal, terus sampai pas nganu Bu, nandur terong Gus Joko pas 800 rugi. Motor Nmax wis pacar 2 tahun, Gus itu akeh tau berkorban, takut lah pacar ilang Pak Sito. Lah Gus Arif lho dukun ya to, dijaluki ngoten niku ya Allah. Akhire nganu Bu kula, ya cerdas kula. Jenenge pondok, jenenge sapa kae, omahmu ndi kae. Dipate kae cikal bakalipun wonten kula. Arep ya Gus, yo gang seminggu ngelak dihubungi. Lah kesane iki wonge rong rene neh, berarti hasil Bu gitu. Alhamdulillah hasil. Paling susah Bu. Bocah ajik Joko. Rong tahun pacaran, usane pas amblek, mesti susah. Neng kene lho Bu, jan wis pokoke susah Bu, apa enggak iso. Anu Gus, lah iso apre enggak ilang Gus. Apre enggak ilang, wis lak ketucut ngoten niku Bu. Sebenarnya kula yo gaya iso, yo gaya dukun Pak Aris. Jenengmu sapa, wedoke sapa, desane ngendi, omahmu ngendi, cikal bakal patekae ngoten. Itu ilmu anu Bu, ilmu ben gak kewirangan Bu. Subhanallah, laga yo dukun barang Pak Aris ya to. Ya Allah. Wis niki guyone sampun Ibu kita. Sampun jame malam kula mesake wong wedok-wedok niku. Lah Gus Joko adet ahli melek gitu. Iki ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Sepenting niki alhamdulillah. Alhamdulillah wis rawuh kabeh iki muga paring istiqomah ya Allah. Istiqomah, keluargane sehat kabeh, anakane kabeh sing tolak ilmu paring ono saleh-salehah ya Allah. Bisa istiqomah kabeh, royo-royo datang mriki tinggal TV ditinggal, ngomong putu tinggal, Paris, Pahaman ya ditinggal ae repot ya Gus Joko ya kabeh. Mugi istiqomah nika ya Allah, istiqomah ridho Gusti Allah bi rahmatika arhamar-rahimin lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Lillah ta'ala ya Allah, lil imami Yahya Muhammad Syarafiddin An-Nabawi radhiyallahu anhu rahimallahu ta'ala ya Allah. Sing aran menika Syekh Yahya. Bismillahirrahmanirrahim. Mani bani Mas'udin radhiyallahu anhu. Ola ngendika sapa Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Pripun ngendikane? Ola ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi Kanjeng Nabi ngendika dateng ya dhewe ade diwasiati. Ya ora aku tok, Paris Setiajane diwasiati, Ahmad Channel ya diwasiati, para ibu-ibu kabeh, dahulu kabeh, ya kabeh sing hadir diwasiati dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus pripun ngendikane Kanjeng Nabi? Ola dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan iki ngendikane para jamaah, para hadirin, para kanca. La yakhillu ora halal. La yakhillu ora halal. Damun imriin. La yakhillu ora halal. Damu imriin getiye awak-awakan. Ade lho dadi sebab. Ade getiye ora halal nyapa muslimin sing Islam.
La yakhinu ora halal apa damu imriin getihe awa-awaan ya getihe awake dhewe iki muslimin kang muslim illa bi ikda salasatin angin kelawan salah sijine perkara angin salah sijine telu perkara dadi getihe Pak Ahmad itu ora iso halal juga ya wis kula barang Pak Aris Setia Channel darah ibu-ibu dan kabeh nyapa sebabnya siji perkara telu asaibu azani asaibu te rondo sing rung di bojo labiker perawan ya ta asaibu tawi rondo azani kang zina dalam wale ya ora no labiker iki perawan lasaibu rondo wale ya lah ya Al-Thayyibu tawi rondo azani kang zino. Lah nek rondo zino niku ngono Gus Joko. Dame utawa geti iku ora. Lah saiki dinyatakne ning masyarakat ya Allah. Enek rondo umpamane ya. Duwe anak gede lho Bu ya. Ini kadang digandeng teman kerja, kanca kan gak izin to Bu. Nah, susahnya kaya ade ini lho Bu. Kita di tengah-tengah masyarakat ke Pak Aris kita kan sinau bareng belajar bareng nah dalil seperti kita ya dicakni tenan harus diteliti contoh loh oleh Pak Aris duduk anaknya wis gede ya kadang kan ora isin gandeng cawe itu seret pada anakmu wis balak lho aku gandeng cawe itu iki go rapi ya secara syariat lho karom tetep pede mergo nyapa adine tuh kadung ning desa bagalangan wis akeh. Golongan wis biasa. Padahal iki tuntune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ana rondo pokoknya aku rondo. Aku duwe kanca kerja, anakku wis balik, mungkin wis SMP atau SD. Kadang lo ada enjoy, digandeng ora izin, metu bengi ora izin. Pak Ade ora ketutup atine to, Bu. Oh iya, aku ki rondo, anakku wis gedhe. Anakku iso mikir, iki urung rabi makku iki. Terus Ade dengan enjoynya digandeng tenang, roh tangga tenang. Lah sekolah Bu, naudzubillah min dzalik. Niki penting niki ya Allah. Terus perkara terus sing dadekne adewe iki ora halal getihe niku. Wan nafsu bin nafsi terus Pak Ahmad ya Allah wan nafsu bin nafsi wan nafsulan awa-awaan bin nafsi kelawan mateni awa-awaan cara adewe mateni wong dan niku sing berhak mateni wong niku nganu para bapak para ibu Gusti Allah kejebelak mati utawa sedo kecelakaan iki bedone. Oh kayak situ kecelakaan kayak pas mancing neng berantas iwake gede piye keskeli kesembur niku kecelakaan wis ora adewe dadi preman wae adewe kae aku gedhe karo kae tak patenane kae dan niku kan Bu adewe iki termasuk ora halal Bu gedene adewe awa-awaan mateni awa-awaan terus menungso mateni menungso sing berhak mateni menungso ini pangkat Gusti Allah subhanahu wa ta'ala bahkan kitab Saringat baca niku kitab Saringat wong mateni wong kena darani kisosun kias so dipateni genti karo adewe hukum karma lah cara ngarani hukum alam alame Gusti Allah kena darin hukum karma ya ora kuwi tok pokoke dilakone kok apik hukum alam hukum karma utawa kisos insyaallah adi dibales apik karo Gusti Allah mbah kapan kuwi wektune adewe ngamal elek Gusti Allah gak weruh kancane ade gak weruh mbah kapan wektune adi dibales Gusti Allah ngamal Allah kuwi tingkah siri sing didelikne rumasamu tanggamu gak aruh rumasamu Pak Aris Channel gak aruh rumasane Gus Joko gak aruh ning Allah panggah apa aruh nang niku ini penting sangat jadi ade kudu iman ya Gusti Allah
perkara cilik gede Allah pagadi dihisab kaya dene ning dole Mbah Imam. Kula sering karo Pak Imam iki pas ngaos niku iki lho Pak Arif. Fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Sabobote semut budak ngamal Allah ditimbang karo Gusti Allah, ngamal apik ditimbang karo Gusti Allah. Mbok kuwi cilik mbok gedhe panggah ditimbang karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cinta sangu ngene Bu Awi. Pak Aris channel, Pak Ahmad, TikTok niku adoh nggih rawuh ibu-ibu lho masuk bareng isal pagarawuh. Ki wonge senteko genta-genti niki. Sing jamaah lanang nggih sami niki. Kula sing nyawa niku lho. Pak Yudi ini saking manyaran nggih rawuh padahal adoh. Kula jembleng. Iki lampu kok jamaah iki malam minggu nyang kabeh niki musala kalih eper mboten penuh niki, mboten beh niki. Sare sentep pagi genta-genti. Ada Gus milih banyu mawon Bu. Milih banyu mawon wis panggah ngaos, panggah belajar, panggah sinau bareng-bareng ngoten niku. Terus wan nafsu bil nafsi, lah adi mateni wong bakal adi dipateni wong genti utawa kena isos utawa adi iki ora halal daginge. Sing ketiga nggih menika watariku tawi wong kang ninggal. Watariku kang ninggal lidinihi maring agamane tarik. Watariku kang ninggal lidini maring agamane wong kang ninggal. Al mufariqu kang pisah lil jamaati maring jamaah. Ini ngendikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki nganu. Lah dhewe agama Islam. Adewe agamane Islam. Ade tinggal agama Islam pisan. Ade di jamaah misah kalau jamaah iki Kanjeng Nabi ora halal Gus Joko Ade. Jadi cari barat kata ngene. Gus Joko wis mlebu Islam. Gus Joko mlebu Islam uripe kere. Ya Allah, mlebu Islam uripe kere, motor elek. Wis gelem tarabi Gus Joko. Enek rondo ayu tapi agama Kristen. Agama ditinggal. Nah, apa penting uripe nah. Itu termasuk kena hijab. Kena hijab malah gelem itu termasuk ya Allah termasuk niku dame gede itu ora hal dadi karo utawa adi wis duwe jamaah Bu al mufariqatu lil jamaah adi wis duwe jamaah apa jamaah nariyah pemane adi di jamaah malam minggu bersama Mas Arif Al Bajuri TikTok Ahmad TikTok bersama Aristia Channel bersama bareng-bareng ada bisa Allah augah ngaji Gus Arif Al Bajuri nyapa lekase lo bar isa jam 9 bar kadang baris setengah 10 Allah ngoten iki mboten pareng are tetep panggah kumpul karo jamaah ngoten iku watariku lidinihi al muqariku lil jamaah ade gak oleh tinggal marang jamaah ngoten iku bahkan Kanjeng Nabi nggih sami. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW, ketika beliau dipegeli tiang di Kanjeng Nabi dipegeli tiang. Dan jadi panggah moro, wayah jamaah Kanjeng Nabi, cara zaman biyen Bu, di Blandem letong, lah saiki boten enten. Kanjeng Nabi jamaah di Blandem letong, di Blandem jumlahe sing bawane gak enak lho Bu wae. Kanjeng Nabi wis suwi, nyanti to. Ben aku jamaah ngisa utawa maghrib aku diblandang letong karo suatu sahabat kula. Saiki pokoke kok ora enek nyanti. Kangen Kanjeng Nabi. Setiap malam minggu cara dhewe iki rawuh ten mriki dipaidu kanca elah Bu. Gus arep ngaji ngene ngomongane ta. Gus arep ngaji Bu niku. Gus arep lane wong biasa doane kiai ngoten. Jadi adilah nyawune oleh ngene Bu. Ungdur mangkola wala tangdur mangkola. Donya wae sing ngucap mbane kiai mbane sapa sing penting sing dikane kuwi manut panatan dan tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi ku pancen ngono Bu. Pancen beliau iku pancen sawuri toladan tenan Bu. Ya utusane Gusti Allah. Ketika jamaah rutin di Blandang letong dintai sahabat di panggah jamaah
ketika jamaah gak teko sakit diindangi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa kanjeng Nabi kaget Bu. Wedi. Ternyata jeneng Nabi namung nakoni nyanti juga ketok ben aku jamaah gambar letong oleh sakit didungani. Lah kuwi Bu, dengan kesabaran kanjeng Nabi, dengan ikhlasnya kanjeng Nabi ngomong ae dhewe Bu. Ngomong ae dhewe hingga wong iki dadi masuk Islam ngoten niku. Dadi ulangan sabar niku nggih angel. Ikhlas nggih angel. Ya kula niku yo ngene iki kula yo beban yo ora Bu. Malam minggu biasanya kula medal, mboten medal. Ngrantos panjenengan kula. Wani-wani ku medal asline kan pun medal mriki, Bu melar bolo-bolo baru kula medal ngoten niku. Jam piro Gus niki? Pun telat jam ya. Nggih. Gak apa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki lho Paris ngendikan Kanjeng Nabi. Iki dadi wong alim Paris ya to. Senajan tukang nyenel dadi wong alim Paris. Dadi Kanjeng Nabi ngendika. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi. Limautun kedue mati. Limautun Pasis, ade bakal mati Pasis. Limautun kedue mati. Ya Allah ayyasara den gampelake karo Gusti Allah Subhanahu wa taala azza wa agung jalla luhur. Ngalimun wong kang ngalim. Dadi ade kabeh kuwi lek jam malam iki mulai serius, Bu. Mung guyon ya sampun iki serius. Yang ngendika Nabi wasiat marang umat sing watabihin sing manut. Ora gambar ngene iki yo enek jaman malam minggu Masar Al-Basri gambaran yo enek. Barang wa sahabati watabihin lho. Wa sahabati sanjung Nabi watabihin sing manjung Nabi. Nek manjung Nabi diabadikan Bu dileboni hidayah kae. La hadrati habibina syafiina kenter. Wa sahabati watabihin mulane lah hidayah kudu arti. Ketika sahabat ini enggak watabingin Bu, petal Bu. Ya bener ya Mas. Pisah Bu, ya ternyata lah pisah ya daging ora halal enggak dibukukan dalam kitab kita. Lah ade sami Bu. Sahabate Mas Arif Al-Bajri tiap malam minggu sapa? Pak Aris TikTok, Ahmad TikTok, Aris Setia Channel, Mbah Imam, dalam sedaya tangga kabeh Bapak Ibu kula bukan enggak pisah. Ketika enggak pisah dikumpul Bu, nanti aku mati, sampean mati dibukukan Bu. Biar zaman uripe Arif lho. Sing jamaah sapa? Ya Bu Marom, ya jumlah Mbak Sus, kae bojone Pak Sukat, ya Mbak Lis, gitu Bu. Lah wong isin tek wis mati kabeh, wis sedo kabeh. Jadi cerita anakku. Lah iki lho titoke Bu Marom Mak Jebret. Lah gitu titoke anu bojone Pak Sukat Mak Jebret. Lah iki lho Pak Ses Mak Jebret. Lah niku Bu. Ora apa-apa badhe metu gambar. Ning gambar sing sae pas ngaos. Terus ketika dhewe Bu ya nggawa sahabat wa tabiin Bu ya. Ade pisah Bu ya susah Bu, susah. Terus limautun kedue mati. Ade iso bakal mati. Pawil bapak kula nggih sedo. Kula jaluk bapak kula wis tuwa muga tambah ibadah sing akeh. Mak kula wis pun sehat iki. Muga iso ibadah sampe bingung Bu pemene wong sedo. Lah mas kok sedo ya to alis to. Iya. Niku bapak kula sepuh muga tambah ibadah sing tenanan. Mak kula sehat paring ibadah sing tenanan. Juga nih anak-anake yo sak jamaah ini sedaya ngoten niku. Wis limautun kedue pati ayyasyara. Mugi digapel lagi Gusti Allah sapa ngalimun wong kang ngalim. Dadi wong ngalim kuwi insyaallah bolane neka mati Bu ya. Kuwi digampelake Bu karo Gusti Allah. Malaikat ngerti. Ya Bu Marom, zaman sugeng biyen sawen ibadah aktif, magribmu, zuhurmu, salat bengimu, kowe nek pengaosan nggih rawuh, lha niku.
Allah nggih nyatet, malaikat nyatet terus ngerti digawe penak ngoten niku. Lah adewe lah penggaweane adewe cara adewe tukang apa jenenge? Vodka. Tukang vodka. Tukang hai, terus apa neh ngoten. Nglarani tangga, nglarani wong, adu jago. Lah niku malah sing ngerti Gusti Allah. Direkam enten lha lho. Pahmati to kae pomone kelakuane kae. Hai vodka, ya to. Kaya adu jago ra prei-prei. Lah kaya jarake rondo sing ra genah gitu. Tanggane dilarani ben, penting atiku seneng. Niku enten gambare. Gusti Allah pirsa, malaikat pirsa, iso dadekake adewe lara nalika kesempendel roh ngoten niku. Dadi ade malah ngene malah ngati-ngati wah sidumene Mas Arfi ya bener kok. Bener aja enom tapi ya masuk akal gitu Mbak Sus. Masuk akal. Ning ade gak lek geting. Kula ya ngono Bu, ilmu kula nggih syariat pahamat. Kula nggih toreko Bu, kula nggih hakikat. Ketika melihat orang adu jago, kula enggak pegel Bu. Kula nggih hakikat kok. Pancen karo Gusti Allah durung dibuka kolbune. Piye nek ade ya sabar. Ketika orang tangga Bu, tanggamu rondo digandeng wong, ya ora akhire ya wis tak hakikat dhewe. Durung kebuka atine piye nek. Padahal anake gede roh wis dene. Apa Bu? Cara kula sering ngewel ra kita lho Bu aku iso. Gus Arif Al-Bajuri lho Bu cara kan dudo ya to. Cara kena tawe to lho. Ya Bang tak gandeng mati iso. Lah iki kok ora ngene Bu Maro. Gus Arif iki lho aku roh gandeng tawe to ngono malah iku kecil. Wah, biar ngene ya to. Ya Allah, ya Allah. Panjen karo Bu. Tarabul manasi panjen yo angel. Wis kale nganu Bu. Iki wis 10 menit selesai Bu ya. Mesane wong wedok kula. Teng alalan lho Bu. Alala tanalul ilma illa bisitatin saumbika ngamajmuiha bibayani elingo gak hasil ilmu angin nemperkoro itu penting. Magono kita tamatan pondok yo jamin aku. Lo bebas Bu ya. Bukan piye Bu ya. Kula goblok-goblok kok Bu ya. Pekok-pekok Bu, kula rasane mantenan. Tidak kok jumasane 9 tahun Bu. Gantian guru kula, Mbah Hebat guru kula Bu. Masuk kula goblok-goblok ke Paris. Bebas lho iki. Abala kula murid pertama pondok Al-Qur'an jaman sakmono biyen. Kalau ke pondok Fatul Mulum gambar model terakhir di pondok Fatul Mulum di pondok Tauhid jam 12 bengi Bu kula ngaji mulai jam 3 karena nongko tonggo gak ngerti Bu kalau siluman budale bengi ya kita Pak Itoke siluman ngoten niku. Ketika kita tamatan pondok belum jaminan apa meneh tamatan pondok adius mulai ning omah. Ada ribet rumah tangga, mikir dunya, ada ribet mikir apa Bu kanca sing kelakuane rusak-rusak, ada digeret rono, urung ade ning omah meneng, mikir bapak ibu wis tuwa-tuwa Bu. Bapak ibu kula wis tuwa, aku nang omah bapak ibu kula. Yang lak bengi loro piye, diatur ndek HP kula nggih merenung Bu. Wong guru ngene mikire, besar kula rokok ae. Padahal rok mikir Bu. Bayangno to Bu kula. Bapak udah sepuh, mak wis sepuh. Aku ora ndek HP. Pak loro jam 2 bengi lho piye lak ngebel adikku, Anam yo adoh, Mun yo adoh. Kajangan yo adoh nek sing lunga. Yo lak tangga lak demen lak ora. Ngono Bu, angel Bu. Rokok Bu, karo mikir ngenene cipta ngoten niku. Ya Allah, lillah ta'ala ya Allah, ngoten niku. Tamatan pondok urung mesti seperti iki Bu. Eling-eling nyapa to ade ngamal ngomong kok angel to. Gus nyapa? Aku biyen tamatan pondok Gus. Aku arep ibadahi angel lho. Maca Quran aku ora gelem. Bengi tak bengi ora gelem. Jamaah lho aku abot Gus. Lah bar kuwi. Ya aku yo ora salah nek omah kok angel Gus. Lah niku Bu. Ora gelem apa tarkul mangasi. Jadi ninggal maksiat Bu. Dia salah satu adewe manahipun qalbun nurun enek nure ilahiyah tarkul mangasi.
Bu sing kecil Bu. Tarkul ma'asi niku penting Bu. Tarkul ma'asi tinggal kemaksiatan berupa ngayusin moto lah cara kene wong ayu ade nyawang termasuk tarkul ma'asi tapi lewat moto. Apa nek adil santai zina. Al-Qur'an niku pun dawuh Gusti Allah. Niku dawuh Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim wala taqrabu ojo parek-parek azina ing zina wis pinter kabeh sing ngaji subhanallah. Wala taqrabu ojo parek-parek sira azina ing zina wal fahsya Allah. Apane sabilan dalane. Dadi ngoten Bu. Sing diarani wala taqrabu zina wal fahsya sabilan dalane ora padha dolan yang komplek mboten Bu. Ada dolan yang LC mboten. Ketika dhewe dadi wong rondo digandeng wong lanang liya iki wis dalan Bu. Niku ade ngeling-eling Gus jaman ilmu ning pondok pesantren biyen. Ketika kita berduaan lanang lan wedon sita sapa Bu? Kenalan setan. Dadi ngoten niku. Dadi delok ngoten niku. Ketika wong lanang wong wadon gandengan kok ajnabi yang wadon. Wis wala taqrabu zina ora lah cedhek-cedhek. Wala taqrabu jo para-para sira azina ing zina wal fahsyawi Allah apane sabilan dalan. Lah disantak ade kulino gandeng bendina malah ragal suwi-suwi setan ke kelet. Alhamdulillah min dari ngoten niku. Terus bareng ngono, apa amrih iso adewe iso nekani ngaji malam minggu masalah kasih kadang kewengen. Ben kebuka pripun? Selalu hidayah marang guru. Guru bareng apa ya? Bareng salat setiap waktu zuhur dipatekai, sak simpel-simpele dijamak-jamak, bareng asar dipatekai, karo bengi dipatekai. Lah dhewe ora lho Bu. Paris, made modele la gelem patek tahlilan balane akeh. Lah bengi lho ora gelem, ya to. Ade kan yo berat iki to. Among kanca ade wa tahlilan kuwi ausodaqah to dadi sedekah. Wah dhewe jarang duwe dhuwit lho. Ora penak tahlilan dadi sedekah putri Mbah Imam. Mbah Imam tahlilan kuwi lho sedekah. Yang mbah ade kabeh sing wis sedo niku sedekah. Sedekah ora perlu luwe dhuwit. Sing duwe dhuwit yo ana dhuwit sing enggak cukup sedekah tahlilan sedekah. Maca Quran ge sedekah. Terus wis ade kudu khirsun, yo cerdas, nalika sekolah cerdas ning ala-ala. Ketika panjenengan nyekolahne anak sampean yang mantenan utawa ning Lirboyo, anakmu wis sekolah pamone. Sampean ora mek cukup kerja Bu, penting kerja tak ragati. Anak jenengan pinter tok Bu. Lah pinter tok iki apa to Bu? Lagu pinter tamatan SD wis kon ngarit ya to Pak Ahmad. Tamatan SD kon ngarit sugih. Jadi angel Bu. Untuk hasilnya suatu ilmu, anake sekolah, wong tuane kerja tenanan, bengine wong tuane jek ndongakne marang anak-anake. Ya Allah, iki mengaku kerja nyekolahne putuku, putu anakku. Bengi Bu, ade enggak gisir-gisir, ora leren-leren, ndongakne marang putune jenengan ah men wis duwe putu, lan anak jenengan. Ya Allah, iki mung arep pondok ning mantenan pamane papil besok ya ta. Ya Allah, iki mung arep pondok ning mantenan. Iki panen jagung, tak kira ganti arep. Enggak cukup ngene tok. Bengi wong tuaku salat iqadil hajat. Risat tasbih, salat ridhoillah. Salat apa jenenge? Tasbih barang. Ya Allah, anakku mondok arep ya Allah. Iki muga ben parengono ilmu manfaat, barokah tak ragati tenan. Yo tak tirakati tenan. Ben hasil anggene pun tolabul ilmu. Makane Bu yo jarang ana wong tani itu wong tani kok Bu. Ana wong biasa dadi wong hasil jarang Bu. Mungkin niku mau lho. Anake sekolah wong tuane kerja kesel pun bro. Anak mulai wis pinter tok ngoten iku. Lah bahayane lak pinter tok Bu, pinter ngentahi Bu. Bahayane Bu. Alah ngaji ngene penak. Ngaji ngono penak. Pemik lho. Ada rasa muni Pak Aris ya ta. Ngoten niku. Wis niki piye Pak Aris? Pak Aris. Anu, jam pinten niki?
Engko mesane ibu-ibu kok ibu kanji kok. Mboten wis lah mboten anu Bu. 10 menit makas Bu ya. 10 menit kas. Dadi ngeten Bu ya. Wis muga-muga adik kabeh iki anu sing anake sik sekolah adik mangga yo donyane yo ditirakati Bu. Yo sing sampeyan duwe putu yo kudu nuwun yang mantu diiwangi ragate terus begitu tirakati Bu. Wis itu. Aku cerita Bu ini nyata Bu ya. Tapi nyata Pak Aris. Aku biyen anu Bu ya. Usaha kompos. Aku biyen usaha kompos, tronton masuk kampung, terus santai ngamboni tonggo. Tonggo enek sing pegel kalih kula, demo kalih kula. Cani tak gabari Bu. Kula jaman dadi pengusaha kompos Bu. Kula wis fasod dakum minas sholihin. Fasod dakum ya takwa sira, sedekah sira. Minas sholihin binti, ora kok soleh-soleh kabeh. Setiap guru kula sekolah kok pondok nyopak guru bensin 20.000. Jadi duit dana tronton Bu niku tak teng ulama. Abah halak bangun masjid niku Bu. Luar biasa nenten to balak penuturan. Niku nggih kula bantu Bu. Kayak masjid Bu. Nek jenengan gak ngerti panjenengan. Wis pondok mantenan Bu. Mangkome Badrul Ghafur. Niku sing ler kula sak kanca-kanca Bu. Pondok Fatul Mulum. Abah butuh pasir, abah butuh dana kula. Jadi itulah kenangan. Lamun to aku biyen gak apa sedekah minas sholihin lewat usaha tronton sing nyaliukan gawe urak-urik Bu. Aku malah gak semaya ngene iki Bu. Santai kula teng pondok Fatul Mulum Bu. Mbah Bunya iki gak wani teko kali kula. Kang Arif jasane kene kathah. Abah lagi sami Rif, saya pondoke wis gedhe, diendangi. Nggih. Dan iku. Makane ade nyawamu aja gerdoben Bu. Aja pondo. Wis tangge makomi cekal bakal iki kula pager iki lho. Kula pager kota makomi marmer. 3,5 juta niku. 3,5 juta dikros teng 2.200.000. Kalih mager niku. Among kok cara bisa lancar kula sir mayoni. Ya coba lho Bu. Cara delok tarian lingkungan iki lho makam cikal bakal Tapan Bagong ya Syekh Duksena kono, Syekh Gandang kono, Syekh Gusmono kene medhiwe. Adi tarian 100 ora ya abot. Kula iki bersyukur Bu, beliau adalah pejuang Tapan Bagong, Syekh Duksena, Syekh Gandang, Syekh Gusmono. Kula mamer kula ikhlas tagih sampai marmer 3.200.000 sak mager niku ikhlas. Dan niku duit bani kula tronton Bu. Dadi kula ngerti Bu, kula cah pondok. Cara aku iso usaha ora bakal tangge sugih nyang keluarga kutha. Aku bakal iso fasod dakum minaso sholihin ngoten. Niki cerita mungkin kaya Pak Ahmad itu pernah menego Sarif, mungkin sinten niku Aris Tia Channel bolo-bolo. Kula niku lho nyata. Kula damel serbane Abadiah Bu, sirupane kuning niku. Serbane Abadiah kula damel jam 11 bengi teng Makom. Jam 5 esuk teng Makom. Teng Pondok Fatul Mulum gambar niku nek dicek. Jam 12 bengi kula nggih serban. Idya guru kula Mbah Ya Asim Miftah. Bar subuh kula damel. Lah bunyai lho bingung. Bunyai makome abah lho ndekem. Ki elek ndoprok. Jam 12 bengi diparani wong nggih serban. Bar subuh diparani wong nggih serban. Kiai kolor langsung dibangun apik Bu. Masyaallah niku. Ternyata Abadiah niku sambil barokah. Lah kula luwe piye Bu? Enek orene njaluk jariah, njaluk jarian, njaluk jariah mana? Pak Miftah pengen nano. Kiai Arif dalem niki makome abah to dibangun. Niku lho Bu, pasang gambar ngaler, lak jeneng liwat. Pasang gambar ngaler, Masjid Anur mlebu ngidul, mlebu kulon Bu, masjid gede niku. Kula santen niku kula. 2004, 5, 6, 7 niku. Anu Gus Arif sampeyan tak jadi jariah. Iya ceritane. Makome gurune dhewe to Mbah Yai Asim Miftah niku sedo to nggih. Enek wong sing mara rono
tiap jam 12 bengi karo jam arep subuh wong iki serban kiye kolor. Iki sinuto Pak Sultan bakula mbok Manggalang. Dan niku kula pamitan niku cerbane pengemper niku. Ngoten niku. Dadi lah dhewe iki oleh berkah guru wis tadi iso ngaji, Bu. Ngaji iki penting ade tatap niate mangke amal ma'ruf nahi mungkar gadis. Ngoten niku. Mekaten bumi kula akhiri mungkin jenengan kanji kula nggih enggak penak kali rencang-rencang gitu. Yang kula akhiri muga-muga dipegang istiqomah malam minggu iso hadir wis hadir sopade gak ora dene Bu sinten kok ibu-ibu kita ajare teko nom-nom teko ibu nom-noman rondo teko perawan teko tute wis turu ya ini sesuk kan dhe bela kita ya Bu ya kok apa gitu yang tute ya apal ya to iki anu Gus jujur iki rondo tangga kula ngefan tapi gak dianggep piye ya Pak iku ngomong akeh ya Allah ya Allah monggo para hadirin mugi-mugi disaged istiqomah ya Allah istiqomah ngalamatul barokah ngalamatul mulya aduh pada ngono ilmu ingkang barokah manfaat fitini wa dunya wal akhirah adi pada ngono ya Allah putra putri ayah ingkang saleh salehah pada ngono rezeki halal ingkang turah-turah kadang saleh madah Makkah Madinah Munawwarah pungkasan adi husnul khotimah ya Allah bisiri al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Monggo ngapungasan kita sareng-sareng damel sirane Syekh Abu Nawas radhiyallahu anhu ya Allah. Ilahi las tulil firdausi ahlan wala abawan ala naril jahimin Batau wa ghafir dunubi fa innaka ghafirudz dzambil adzimi Tuh pangeran kula sanes ahli swarga nanging kula boten kiyat wonten Mugi Tuhan paring tobat datang kita estu Tuhan ngapura agunging dosa disangkas ilahi las tulil firdausi ahlan wala ala naril Fahabli taubatan wa ghafir dhunubi fa innaka ghafirudz
الله عنه بسير الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله. Ini enten kaos Pak Ahmad. Dengan kagem Pak Ahmad ini pemberian uang rapopo iki. Kanggo jenengan iki. Kelas tangge kan yo ora pantes ya. Wis komen wong untuk orang sama-sama barokah manfaat. Kemudian sebelum lebih jauh berkata bersaring berdasar dua saking Gus Arif Al-Baduri. Mungkin sedang menghalangi kematan pulau sebagian kami manfaat masyarakat di waktu awal akhirah. Bagi kaulah berpilihan dan kaulah mungkin hari joroh pengawasan. Wonten support cewek ukoro kirangipun praksilo. Awes saking kudunging seserpan kirang koso titi teteh saking kaulah matur. Yuwal agungkun pangapunten ihdina siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan monggo kita pungkasi kanthi waosan doa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sholli alaihi wa ala alihi wal akhirina. Wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabatir rasulillah ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ya qadiyal hasan, Allahumma ya kafiyal budiman, Allahumma ya kafiyal bariyat, Allahumma ya rafi'at darajat, Allahumma ya sabil amr, Allahumma ya mujibad da'wat, Allahumma ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka bil haqqil fatihah wa bi jahil fatihah wa bi karomatil fatihah wa bi khususiyatil fatihah wa bi sirril fatihah wa bi safaatil fatihah wa bi barakatil fatihah wa bi hurufil fatihah wa bi ayatil fatihah wa bi hakimah unzilat alaihi suratul fatihah ya farisalam wa ya kasifal ghur ya man ibadi yaghfir wa yarham ya dafi'al bala ya dafi'al bala ya dafi'al bala ifana min kulli hammin wa ghurmin wa bi yasirlan wa la tu'asir alaina. Inna kala kulli shay'in qadir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad